Senajan nggone rupek ya. Senajan nggone rupek ning hebat luar biasa. Niki malah kados tribun lho. Wonten sing ngajeng, wonten samping mriku wonten sing inggil. Nek sing dhuwur kaya wong ndelok boyo. Dadi kayak delok apa? ndelok boyo. Wonten jurang. Oh iya. Ampun tersinggung lho. Masa aku mbok padake boyo? Mboten kados. Ora trimo nah. Jenengan apa buaya darat? Ora trimo aku nek mbok padake boyo. Mboten. Garangan. Nah, Malah garangan, ampun toh. mboten. Jenengan menika piyai bagus-bagus kok terus dadi garangan. Tapi kula terakhir ketemu panjenengan nganti tekan saiki jenengan iki kok tetep awet muda Mbak Eka. Awet muda tur yang kedua niku awet dedeke ya mangga semono. Iki padha prinsipe karo aku. Lah jenengan pripun? Lah niki sakmenika ya selawe 26 to. Bagus kondang ora wis mikir probeyo wis jantung tentu wis ana. Lah iki sing siji kurang garwa. Iki jane sing digoleki sing piye? Piye to? Nganu Mbak. Babar pisan durung apa ya? Krentek nyedaki wong wedok belas rong ana Mbak kula. Mosok. Kurang ana belas rong ana. Dadi ro wong wedok ana kaya grogi ngono lho. Aku ki ro wong wedoki minder ngono lho. Cedak wong wedoki piye ndredeg ngono lho. Ngaten nggih. Niki pengakuan saking panjenengan. Nek aku krungu sruwing-sruwing nggih pancen jenengan niku setia. Iya, amin. Nek ning kampus niku lek ada tingkat kula 3 setia. Setiap kos-kosan ada pandangan untuk menjadi jodoh ke depannya.
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing ayu dhewe Limbo. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu maku? Nganggo leren sawetara ora ketang sak kemprangan ya nok mangkono. Perkara lakon wahyu katentreman mengko gampang ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku Kang Sarta kowe anakku Limbuk ngaturke apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan? Iya. Ning sing angka 1 ya nok kepriye mak? Sing angka sepisan tak kira bengi iki ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ucapan lan ungkapan rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa mangkono ya mak pancen kapara nyata. Ingkang wis malembarake keberkahan ingkang sarta kenikmatan. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku Kang sarta anakku Limbuk sak rombongan. Ya. Bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki sing kaya mangkene gayenge, sing kaya mangkene regenge mangkono ya mak. Iya. Iya ya ngestokake dawuhmu. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa kok dadak ngowah-ngowahi ngadat saben. Iki mangkene ya nok. Aku iki yo ngerti acarane yo lagi mau sore. Mangkono. Adicarane bengi iki. Adicarane bengi iki ya kuwi ora ana liya kejaba mung tasyakuran. Mangkono. Acarane kuwi mung ulang tahun. Lagi lho. Mangkono. Ulang tahun. Ulang tahun cucu ke-6. Cucu ke-6 tahun. Ngono. Putrane nuwun inggih menika pepunden kula Bapak Dedi ingkang sarta Ibu Nancy mangkono ya mak. Asmane cucune ya kuwi Mas Dio Pratama Putra. Ngono. Iki wayahe utawa putune Ibu Sri Rahayu ingkang rikelenggan sak mangke mapan wonten ing manca negari ingkang mapan wonten ing Taiwan. Mangkono ya mak. Acarane mung ulang tahun Kang sarta tasyakuran keluarga. Wah, luar biasa. Mung ulang tahun iso gelar-gelir ing gantung gong. Wah, nek ora priyayi sumbut ora bakal kasembadan kok, Nduk. Lah iya. Adat saben kuwi ya adicara kok wayangan iki bersih desa, mudune bersih dusun, mudune tetakan utawa sunatan. Lah iya, utawa rabi wis sing kaprah kaya mangkono. Lah iya. Iki ulang tahun ning gelar-gelir gantung gong. Lah iya. Iki kabeh mung sarana utawa wujud syukure. Ngono. Wujud syukure keluarga besar nuwun inggih menika Bapak Dedi Kang sarta Ibu Nancy mangkono ya mak. Syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi keluargane tansah pinaringan ayem Kang sarta tentrem, uga ngiras-ngirus nyukuri ya kuwi adiku lanang. Ya. Adiku lanang nuwun inggih menika Mas Dio Pratama Putra ya. Kang Kapinujon ulang tahun. Mangkono ya mak. Wah, luar biasa, hebat tak acungi jempol no. Ya. Mula wis sak pantese, wis sak wajibe aku karo kowe Limbuk ya. Kang minangka dadi wakil kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata. Ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Lah ya. Kunjuk keluarga besar nuwun inggih menika Bapak Dedi Kang sarta Ibu Nancy sumrambahipun Ibu Sri Rahayu ingkang lenggah mapan wonten ing Taiwan. Ya. Ingkang sampun maringi nuwun inggih menika kapercayan dumateng kula sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Ya. Ing dalu sak mangke kinen paring lelipur. Ya. Awake dhewe ketiban sampur paring lelipur caos hiburan. Ya. Untuk seluruh para warga masyarakat kang
lenggah ana ing Puthuk Reja pada malam hari ini. Oh, mangkono ya, Mak. Ngaturke panuwun, terima kasih yang sangat banyak. Iya, Mak, ya mangestokake dawuh. Syukur intine, syukur marang Gusti Allah. Syukur marang pangeran, syukur marang Gusti Allah, syukur marang pangeran. Iya. Gusti Allah wis paring pangandikan lumantar kitab suci pungkasan ya kuwi sapa sing demen syukur ngunjukake rasa syukur sayekti bakal ditambah ingkang dadi nikmate no mangkono. Lan sapa sing kufur nyingkur ora gelem nyukuri nikmat peparing saka Gusti, bakal nampa bebendu kang banget gegirisi mangkono. Mula syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting, ya. Syukur kuwi perkara sing patut untuk diprioritaskan. Iya, tuladane kaya bengi iki. Syukur kuwi ora nggur nyukuri rejeki sing rupane bondo utawa duit no. Iya. Jadi rejeki kuwi ora ngemongake bondo sing pirang-pirang, duit sing matumpuk-tumpuk. Iya. Rejeki kuwi ora ngemongake tetumpakan kang apik, omah sing magrong-magrong. Iya. Nanging awake dhewe isih pinaringan kesehatan. Iya. Kuwi ya termasuk rejeki saka Gusti Allah, rejeki saka Tuhan Yang Maha Esa. Sing kowe karo aku wajib untuk mensyukuri. Oh ngono ya Mak. Dadi kesehatan kuwi ya nikmat peparing utawa rejeki saka pangeran sing aku karo Biyung wajib untuk mensyukuri. Kadang kala menungso kuwi sing dinilai dadi rejeki kuwi mung perkara dhuwit, omah sing magrong-magrong, tetumpakan sing apik, bojo sing ayu lan liya sak panunggalane. Lah ya ning kesehatane tansah dilirwake. Kamangka awak sehat, pikiran waras kuwi ya termasuk nikmat peparing rejeki saka pangeran. Pancen kapara nyata. Iya. Mripat isih kena kanggo nyawang. Ya, nyawang sing apik, nyawang sing becik. Ya. Kuping isih kena nggo ngrungokke. Ya. Ngrungokke sing apik, ngrungokke sing becik, pitutur-pitutur luhur, pituduh-pituduh ing agama. Iya, Mak, ya ngestokake dawuh. Lambe isih kena kanggo guneman. Ya. Kanggo wong ngucap sing apik-apik, kanggo wong ngomong sing becik-becik. Iya. Aja nganti ngrasani marang eleking liyan. Ngono. Apa maneh awake dhewe hidup bertetangga utawa hidup bersosial no. Ngono. Manusia kuwi nak makhluk sosial to. Iya. Menungso kuwi ora iso urip dhewe. Ya, menungso kuwi tansah mbutuhake bantuane wong liya. Mangkono. Mula aja nganti nikmat peparing saka Gusti Allah kang wujude lambe kang isih kena kanggo guneman digunakake kanggo ngrasani utawa maido elek-eleke nyacat marang kekurangane liyan. Kuwi kurang prayoga no. Mangkono ya, Mak. Ya ngestokake dawuh, Mak. Bakal tak estokake sing dadi dawuhe Biyung. Luar biasa. Sowan nyang Blitar maneh, senadyan awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata kuwi arang kading nek nyang Blitar. Lah ya, oh ya pranyata Blitar kuwi dalange wis apik-apik, Blitar kuwi dalange wis becik-becik. Lah ya, awake dhewe ning kene iki nggur timun wungkuk jaga imbuh. Lah ya, ya ngestokake dawuh. Sing baku awake dhewe sowan rene iki ora diniati apa-apa. Lah ya, niate mung golek tali paseduluran ngraketake tali silaturahmi. Wabil khusus awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Kang Sarto keluarga besare. Iya. Nuwun inggih menika ingkang winengku kinurmatan Sokibul Hajat. Iya. Bapak Dedi Kang Sarto, Ibu Nensi. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Mula awake dhewe diniati golek paseduluran fa insyaallah nek dulure akeh fa insyaallah rezekine ya bakal akeh. Amin ya rabbal alamin. Wong ya tembunge para sarjana ingkang sujaning budi, iya, wis nate ngandharake,
Sapa sing seneng ngraketake tali paseduluran, ngraketake tali silaturahmi, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Iya ya mak pancen sing diajab kaya mangkono. Sing baku paring libur karo para warga masyarakat ing Laladan Putukrejo kang sarta ngraketake paseduluran ing antarane awake dhewe karo keluarga besare Sohibul Hajat. Nggih mak ngestokake dawuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adana bismillahirrahmanirrahim daimatan bidawami mulkilahi Tompo hati iku lima salahane kabeh bisa maca Quran samanane kabeh pindho salat wengi lakonono kabeh telu wong kang salat kumpulana kabeh papat wonten ira ingkang luwe kabeh lima pikir wong ingkang suwe sakabeh sapa bisa lakoni insyaallah Gusti Allah. Hey, asyik. Alhamdulillah. Mbah syukurilah awake dhewe nok. Iya, bengi iki awake dhewe sowan ana ing keluarga besare Bapak Dedi kang sarta Ibu Nancy. Iya, sak gutrah keluarga besar. Sowan komplit saka Kutha Angin Kadipaten Nganjuk, kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Iya, komplit. Komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Ya.
kanca-kanca Wira Pradangga kang sarta mbak-mbak kang sarta adik-adik waranggana utawa pesinden lah ya wayang gamelan sak sound system nggawa saka Nganjuk Kutha Angin iya mak sak live streaminge ngiras-ngiros disumbutke karo wujud syukure ya kuwi keluarga besare Bapak Dedi ingkang sarta Ibu Nancy kang bengi iki wis sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu Basuki kang kaesti anggone ngucapake lan ngungkapake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya, disiarkan langsung, Nduk. Iya, pagelaran malam hari ini disiarkan langsung. Ya kuwi lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, ana paribasan, ya. Dongane wong 40 babak timbang lawan dongane wali siji maknane kepriye lire kepriye sing rawuh bengi iki pirang-pirang oh ngono durung sing memonitor lumantar channel YouTube tegese sing mujekke utawa sing ndongake keluarga besare Bapak Dedi ingkang sarta Ibu Nancy ya ingkang sarta kang lagi ulang tahun niki menika adik Dio Pratama Putra. Lah iya, iki sing ndongake wali pirang-pirang no. Oh ngono ya, Mak. Keluarga besare Bapak Dedi kang sarta Ibu Nancy pancen kapara nyata. Iya ngestokake dawuh. Iki akeh sing ndongake uga akeh sing salam-salam lumantar WhatsApp no. Iya. Dadi sadurunge ngaturake tetembangan kang maneka warna kang sarta caos lelipur marang para warga masyarakat ing Putukreja iya iki menyelam sambil minum air maca layang kang masuk lumantar WhatsApp iya mangkono ya Mak iya geliak-geliak waton kecandak sareh-sareh waton pikoleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu Mas Akbar lan ugi keluarga besar Asta Brata sehat-sehat sukses selalu antuk ridho lan keberkahan saking Allah Ta'ala menawi dipun paringi nyuwun lagu ngrajakan Banyuwangi kagem sedaya pamirsa anengge lumantar Asta Brata Media matur nuwun saking Nganjuk setia memonitor mangkono ya Mak iya ngestokake dawuh ana meneh ana Assalamualaikum ya menika saking Bapak Oka Wibowo nyuwun tetembangan suketeki wong mangkono ya Mak mengko dipinangkani iya ana meneh ana sugeng dalu Mas Akbar Temanggung selalu memonitor oh ya saka Temanggung uga mirsani lan midhangetne lumantar channel YouTube no oh mangkono semoga Asta Brata semakin maju dan sukses. Kirim salam kagem FMA fan militan Asta Brata so pecinta wayang kulit di seluruh Indonesia. Oh mangkono. Iki mau sore aku ya dipethuki ya kuwi anggota FMA fan militan Asta Brata sing saka Malang ana sing rawuh ning lokasi utawa TKP nggih matur nuwun ana meneh kurang siji disisanke no ya Assalamualaikum Mas Akbar ya sugeng dalu Mas Akbar mugi-mugi pagelaran dalu menika lancar salam-salam kagem sedaya keluarga FMA ugi pamirsa sedaya oh ngono saking kula Ibu Suharmi Azza Depok oh ya iki uga FMA fan militan Asta Brata iya ya Mak ya dipinangkani siji mboko siji sareh-sareh waton pikoleh gremet-gremet watone slamet ngestokke dawuh kejaba awake dhewe nganti mbak-mbak kang sarta adik-adik pesinden iya iki uga nganti Mbak Yuku sing saka Sragen sing jernyatane suwe ora tau kepethuk suwe ora tau ketemu Mbak Eka uget-uget mangkono ya Mak ya diaturi jumeneng ngancani awake dhewe menyapa penonton pada malam hari ini kang lenggah mapan ana ing Putukreja mangkono pengasih Mas ya
nganggo spot aja dipleroki rong ramban. Heeh, karben ngurmati Mbak Eka uget-uget jumeneng ana ing pepanggungan utawa sasana budaya. Oh ya, maka aja dipleroki irama seger. Dadeke ya. Hey. Kudu ngerti cara aja ditinggal tapi badan ketimuran ya sing eling Sekali lagi budaya kudu ngerti cara aja ditinggal tapi badan ketimuran ya sing eling budaya luar biasa. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Yu Eka uget-uget. Ya. Selamat malam Biung Mbak Yu Limbo sekalian Mas Akbar. Wah, Jan. Lama tidak jumpa, suwe ora ketemu ya Mbak Yu. Nggih, suwe ora jamu. Jamune kok ya kembang mawar. Napa niku? Suwe ora ketemu pisan karo Mas Akbar. Nggih. Ternyatane ya wis pirang-pirang bertahun-tahun ya malah ya, Mbak. Nganti lali terakhir ketemu ki kapan? Terakhir sak panggung kuwi kapan? Terakhir kali nek mboten klintu wonten ing Cepu nggih. Ya. Bojonegoro napa Cepu? Nggih, Bojonegoro. Daerah Bojonegoro nah. Nggih, jenengan kelingan apa mboten? Nggih, kula niku cocok lali, cocok eling ning sampeyan kok malah eling to, Mbak. Kula niku tetep kudu eling to, harus tetap ingat bagaimana momen bertemu kali panjenengan. Ngaten nggih. Jenengan kan berdua wis entek mesti lali. Iya. Kula niku jane awan nganti bengi siang pantaraning ratri menawa nggih tansah nganti-nganti. Kapan ya iso sak panggung karo Mbak Eka uget-uget? Kapan ya iso sak panggung karo Mbak Eka uget-uget? Kula niku pun baten, kula niku pun ngraita kados mekaten. Aduh, dawah sami-sami semanten ugi kula panjenengan menika kula tamtunipun. Tansah nganti kapan to ketemu kali Mas Akbar? Kapan yo asal batang karepan iso ketemu. Iso nganti kentekan ambekan lho. Iso ketemu bunga tenan rasa. Saking semangate ngomong nganti kentekan ambekan. Lah kuwi karep tiru karo panjenengan kok entek ambekan. Lah iya. Nggih saking senenge, saking bombonge saged sowan wonten dalu menika wonten Putuk Rejo. Putuk Rejo. Alhamdulillah. Senajan nggone rupek ya. Senajan nggone rupek ning hebat luar biasa. Niki malah kados tribun. Lho, wonten sing ngajeng, wonten samping mriku wonten sing nginggil. Nek sing dhuwur kaya wong ndelok boyo. Dadi kayak delok apa? ndelok boyo. Wonten njur. Oh iya. Ampun tersinggung lho. Masa aku mbok padake boyo? Mboten kados. Ora trimo nah. Jenengan apa buaya darat. Ora trimo aku nek mbok padake boyo. Mboten. Garangan. Nah, Malah garangan ampun to. mboten. Jenengan menika Kyai bagus-bagus kok terus dadi garangan. Tapi kula terakhir ketemu panjenengan nganti tekan saiki jenengan iki kok tetep awet muda Mbak Eka.
awet muda tur yang kedua niku awet dedeke ya panggah semono. Iki sing kudu tak panu nggih tetiru kalian Bu Sri ingkang wonten luar Taiwan. wonten Taiwan. Iya, iya, iya. Konsistennya. Oh. Dadi wong konsisten. ki kudu konsisten. A B B. Nah, ngono. Aku ya semono uga. Konsistennya Mbak Eka piye? Teko lahir, Hmm? teko besok kan anae ora enek. Tetep cendek. Konsisten. Ndak bingung lho. Eka uget-uget kok saiki dhuwur engko tak darai kantong piye? Ayo. Dadi eka uget-uget iki kudu cilik. Kok nek wis gedhe sithik dadi ula pontong gak bingung ya, Bu nggih. Malah bingung ya. Bingung eka uget-uget yo kudu cilik. Ora aku iya, iki iya. wis ragen lak yo panas to, Mas. Teko kene adem ki yo saya mengkeret rasa dhuwur. Ngono lho, Mas. Dadi Neng Sragen hawane panas bareng masuk wilayah Pondokrejo saya adem saya mengkeret ya. saya mengkeret. Nek cilik iki ora, aku malah saya mekrok paraku Mas aku. Cilik mekrok salah apa kuwi salah treatment. Arepku ki arep tuku obat tinggi. Heeh. Disaranke karo Mbak Ningsih, Mbak Nancy, Mbak Ningsih. Mbak Nancy, Mbak Nancy heeh. harus tumbuh kembang biar ke atas. Iya, iya, iya. Tuku obat tinggi. Lah aku malah tuku nafsu makan saya mbledos awakku. Saya adem hawane saya mengkeret. Aku ki samar Mbak Eka. Pripun? Nek saya isu ki engko sampean terus saya mengkeret terus ilang lho piye. Kita saya mengkeret ilang maksudmu mengkeret dadi jenglot ngono karepmu. Terus sinen kok dadi jenglot. Terus disaranke tuku obat tinggi nggih, Mbak. Obat. Lah lajeng merekipun menapa ngono ya. Heeh. Anu merekipun Rondap ngono. Ngono. Gitu. Lah ini uget-uget ngombe Rondap iki gak mudar to. Gitu. Obat tinggi mboten senes obat tinggi kasur kula, obat tinggi kalsium. Oh alah obat kalsium to nembe paham ngaten. Oh, nembe paham. Lah sing dipahami obat tinggi kasur Rondap Mbak. Kuwi tinggi kewan. Nah nggih, obat tinggi kalsium. Nggih. Seneng ya, Mbak? Alhamdulillah. Saged sowan wonten Pondokrejo menika wonten dalipun Mbak Nancy lan Mas Dedi. Mas Dedi, ya. Nggih ugi tinimbalan dening Bu Sri ingkang wonten Taiwan. Nggih, sawetara dereng saged kondur nembe nuwuni kewajiban wonten luar negeri. Taiwan. Nggih, menika adicanipun ulang tahun to, Mas. Nah, ora gumun sampean. Syukuran Dadi wong Sragen ora gumun. Hebat. Ulang tahune nanggap wayang lho. Nggonku Mas. Nggonmu piye? Nggonmu mesti luwih meriah. Yo meriah, Mas. Gantung gong kuwi tetep nek Sragen. Oh, tetep. Duwe gawe tuku gantung gong, tapi nek wayangan searang-arang, Mas. Wayangan iki kadang enek iki setahun pisan. Kuwi sing ndelok wong 5, sing padu wong 10 kuwi. Ngono. Sik to kok akeh sing padu timbang sing nonton iki lho. Lek saking ngarange biasane kono ki kicomania. Ngono lho, Mas. Wah nek Blitar dan sekitarnya masih anu Mbak Handrah utawa Hebat. menjamur wayangan. Luar biasa, mula tepuk tangan kagem keluarga Blitar. Tepuk tangan. Khususipun seni budaya wayang kulit utamanipun tesih dipun uri-uri wonten mriki. Laras, nggur sak ulang tahun iso gelar kelir Wayangan. gantung gong. Nggih, Niku nek ora priyayi sumbut ora bakal kelakon Mbak Eka. ingkang piyai mampu, ingkang piyai napa enten kathah, tapi sing anu wani kados apa jenenge? Sing gelem nguri-nguri lan ngurip-ngurip kados Mbak Nancy, Mbak Mas Dedi. Mas menika Dedi? jarang. Heeh. Nah. Iki ora perkara sugih miskine bondo donya ndek dhuwure derajat pangkat. Nggih, Ning leres. perkarane niat. Niat, nah nggadahi niat. Dadi wong nanggap wayang iki kaya wong munggah kaji, Mbak. Kok saged? Yo, sing penting niat duwe akeh nek ora niat iku ora bakal iso kelakon. Nah, wong nanggap wayang iki mesti cadangane swarga. Cadangane swarga. Nah, monggo. Mangga sing pengen mlebu swarga. Lemu tawa ya apik ngono lho. Lah nek mau tawa. Dadak kudung agama. Saniki ngaten to Mas, ora jenenge wong ora kudu kok dono weweh arto. Ning gawe senenge liyan kados Mbak Nancy, Mas Dedi, dono rasa dalu menika, terus dipriksani piyai Pondokrejo sedayanipun lak damel renoning penggalih to Mas. Gawe bombong, gawe mongkok ya Mbak yo. Nggih, mesti nggih sing seneng kathah, sing ndongakne nggih kathah. Bakul pirang-pirang penonton tupuk undung ngene iki mung jane wit sore wis rasan-rasan. Pripun? Dito aku iki kok rong tau roh, rong tau tatap muka karo Mbak Eka uget-uget.
ngrungokke nggur lewat radio. Nek nitik saka suarane mesti mesti wonge ayu, dhuwur, gedhe dhuwur, lenjer kuning. Sing ngomong Menonton iki rasane kan penonton bakul. Waduh, bareng aku rene mah karo sapa jenenge Mbak jenengan wau mriki to. Anu iki sapa? Iki bintang tamu nek kaget-uget. Enten sing ngono, wah iki ya enek sing ngono meneh. Lah iki tremose teko. Ngono aku yo ora masalah lah. Sinden kok padake tremos lho. Lah mungkin kan pas kula urung macak aku nganggo topi terus aku jajan sompil nang ngarepan kono. Kuliner. Sinden ki jajan sompil bareng ya? Aku ya mumpung sowan ana ning Blitar ya jajanan maneka-warna tak coba no. Berarti sampean sinden merakyat. Kok iso merakyat ya? Lah kok mesti sadurunge nyinden kok jajan bakul sik lho. Yo harus jajan dulu. Iya. Iya. Ning nggonku kono biasane apa kuwi intip. Letak nonton tes Sragen menika terkenalipun intip, Pak. Oh, kalau Sragen itu makanan khasnya intip. Intip. Terus wonten panu jajanan nggih sami kados mriki gendan nek teng mriku jenenge gablok. Dudu goblok lho ya. Gablok. Pancen anu kok, Mbak, makanan Nusantara, makanan khas Indonesia itu macam-macam komposisinya, macam-macam namanya. Nggih. Ana sing jenenge Rondo Royal. Rondo Royal niku dari pisang terus diwai tepung niku. Heeh, rondo. Senes to, tape goreng. Tape Rondo Royal Oh, kuwi. sorry ya, terus Nogosari. Heeh. Ana sing jenenge Pelikipu. Lho wonten nggih Pelikipu. Wonten. Kuwi ngene gak adus untuk gremeti tinggi lho. Wis kipu ning ndi? Lho niku wonten estu. Tapi nggih tarah jenenge macem-macem wonten turuk bintul. Kok jenenge maneka warna kok niku gendeng men nggih macem-macem to. Iki kleru sabune. Makanan Mas, makanan. Khas Gunung Kidul mriko to. Iya. Maneka warna macam makanan Indonesia. Nek kaya hamburger, hotdog terus pizza, alah wis aku ora seneng. Kekayaan Indonesia, Mbak Eka uga tugas. Senengku ya gablok gentar nggih pripun. Kekayaan Indonesia selain makanan loh ya. Nggih. Itu bahasa itu patut kita bangga menjadi orang Indonesia. Nggih. Contohnya bahasa Inggrisnya nasi ning kono apa? Rice. Ning kene sego. Oh iya. Sego nek ijen jenenge Ana jeneng gabah upo. Upo. Sego garing jenenge karak. Intip aking. Kono intip aking. Kuwi lagi sego. Urung perkara mangan. Mangan iki bahasa Inggrisnya apa? Eat. Jane kene nek nggo wong sepuh dahar. Nek nggo awake dhewe maem. Nek kanggo kirik nguntal. Badok. Neka-neka to. Kekayaan bahasane awake dhewe. Kuwi nggur sak basa. Nggih. Oh. Mula awake dhewe kudu bersyukur. Tur basa Jawa niku beda tulisan sithik niku pun beda arti. Beda tulisan huruf per huruf. Contone jeru karo jeruk. Jeru karo jeruk. Jeru niku dalam. Jeruk niku wowoan buah. Buah, jeru karo jeruk. Niku pun beda. Nggih to? Terus saiki wuru kalih wuruk niku pun beda. Nek wuru niku basa Jawa tegese mendem. Nek wuruk niku mulang wuruk. Jeru kalih jeruk pun beda. Uru kalih wuruk pun beda. Turu kalih keturon niku meh padha. Turu kalih keturon. Beda ya. Beda arti. Aku ya wis meh mak prinding. Prinding mergo awane adem, ora mergo saka omonganku. Nggih, mergo awane adem angine iki. Angine keturon. Kekayaan Indonesia pancen luar biasa. Ya, sik ben masyarakat Putukrejo ya. Putukrejo to mriki. Putukrejo dusunipun. Ben tau niku Mbak Eka niku upami leting niku sakniki umur pinten to Mbak jenengane? Kula tebak coba. Sik, nek delok kok wajah face dan postur tubuhnya ya paling ora ya 12 tahun lah. Saka postur tubuh ya. 12 tahun berarti ya kelas 6 SD ngono ta. Jenengan ki kok iso. Lho, lak pira to ya Mbak Yu umure jenengan? Aku ki lagi daftar PAUD.
Lah kok malah saya cilik neh lho. Mosok ya paling ora panjenengan iki jare ngono Mbak Yu, jare kakak tingkatku. Aku lah ya wis umur 56 to. Lho kok wis mboten iki. Aku barengane Mbak Sugiono. Oh. Kakek Sugiono. Mbak Sugiono kakekipun Mbak Nancy menika. Iya kakeknya. Yai Zan awet enom. Awet enom. Yuswane 102 lho. Lho estu to? Nggih. Oh iya. Nek Awak kula- dhewe urung mesti lho. Sok iso nganti 102 iki urung mesti Mbak Eka. Nggih, kula nembe 28 jenengan pinten? Aku selawe. 26 selawe. Oktober. 26 Oktober. Berarti aku sama kamu kacek 2 tahun, 3 tahun ya? 3 tahun. 3 tahun. Aku 25 sampean berapa mau? 28. 28. 28. Oh iya. Ngono iki sampeane apa urung duwe to cita-cita untuk rabi ngono? Nek cita-cita itu kan pasti ada. Pasti Harapan ada. itu pasti ada. Namun yang menjadi prinsip saya tidak perlu cepat, yang penting tepat. Wah. Berarti padha prinsipe karo aku. Lah jenengan pripun? Lah niki sakmenika ya selawe 26 to. Bagus kondang, ora wis mikir probeyo, wis jantung tentu wis ana. Lah iki sing siji kurang garwa. Iki jane sing digoleki sing piye? Piye Mergo to? nganu, Mbak. Babar pisan durung apa ya? Krentek nyedaki wong wedok belas rong ana, Mbak. Mosok. Kurang ana blas. Belas rong ana. Dadi ro wong wedok ana kaya grogi ngono lho. Aku ki ro wong wedok minder ngono lho. Cedak wong wedok piye ndredeg ngono lho. Ngaten nggih. Nggih, Niki nggih. pengakuan saking panjenengan. Nggih. Nek aku krungu sruwing-sruwing nggih pancen jenengan niku setia. Iya, amin amin amin. Nek ning kampus sing lek adik tingkat kula 3 ya setia. Setiap kos-kosan ada. Ada pandangan untuk menjadi jodoh ke depannya. Ada pandangan ke depan Oh, ya. untuk menjadi jodoh. Amin, Tapi amin. ya atau setiap kos-kosan kan. Mboten mesti setiap kos-kosan iki pripun? Lah kan lho kita kan anak perantauan di Solo. Oh ya mesti Pasti ngekos. Oh ya jan. Oh kae sing bakal tak dadekke jodohku. Bocahe ya ayu, bocahe manis, pinter, soleh. Heeh. Ya. Nek miturut gagasane Mbak Eka Uget-uget. Miturut gagasane Mbak Eka Uget-uget iki anu, apa? Wong wedok iki kriteriane kaya piye sing cocok nggo ngancani Mas Akbar iki kaya piye? Oh iya ngono. Cocok ngancani Mas Akbar. Secara fisik dan karakter lho. Fisiknya wedok, itu tentu. Wedok. Wedok terus. Terus urip. Wedok urip, le cempe ya wedok urip. Yo ora tegese ya menungso. Oh menungso. Wedok urip menungso. Yo ora patek dhuwur. Terus. Rada lemu. Terus. Omahe Piye neh? omahe saka Jawa Tengah. Terus. Senengane gelungan gitu. Penonton dong ngarani kamu kabeh lho. Lho nyapa kok iso aku? Aku iki nggon kriteria. Kok aku? Loh, Kok lah teguh sak siji aku? dunia dan akhirat iki sing endek, lemu, omahe Jawa Tengahnya kamu tok. Cek to, kaya aku iki masuk manusia limited edition ngono lho. Terus tenan. Kok ora enek manusa sak liyane aku ketoke ngono. Yo sampeyan iki istimewa. Yo istimewa. Wih, tunggale luar biasa bareng ke lho. Lho mboten. Oh, beda. Lah buktine istimewa iki dipilih karo Mbah Sugiono. Mbak Sugiono. Yuswane 100 pinten wau? 102. 102 milih bintang tamune nek ora kategori kok luwung ora wayangan. Waduh ngono kuwi. Ngono kuwi kan. Ngono ya. Wih, Mula 102 iki jan kagum tenan aku. Wong zaman sekarang urung mesti iso nganti 102. Lah, itu. Aku karo sampean. Iso uga lho, Mbak. Sampeyan luwih tuwa, Nggih. aku luwih enom. Iso uga sampean sok luwih dhisik matine timbang aku. Iso uga. Ning iso uga sakwalike, aku luwih enom, sampean luwih tuwek. Iso uga aku keri sampean dhisik. Ya iso uga, Mbak. kuwi iso uga padha wae ya. Omongane kok iso uga aku dhisik terus. Padha ta? Wong ora usah mikir kuwi, Oh, iya. bakale kabeh rono. Oh ya. Kabeh bakale sowan ana ngarsaning Gusti. Gusti. Dadi ora usah wedi, ora usah kanggo disik-disikan. Oh, iya. Nek kowe wis kesusu ndang budal tak jalukke Sherlock. Rumangsaku kok. Masa kok. Tapi yang menjadi moto Mbah Sugiono. Apa itu? Mau disangoni kathah to kali Mbah Sugiono. Oh, tutur sembur Mbah jenengan 102 terus awet enom sehat bergas waras niku nopo to Mas rahasiane? Jamune apa? Jamune apa? Nomor 1 itu
dia selalu bersyukur beliaunya. Terus selalu seneng, ora tahu iri karo sapodo padane. Tetep berguna dan bermanfaat kanggo liyan, ora mung awake dhewe. Kuwi contoh kanggo awake dhewe kabeh. Kuwi resep panjang umur. Resep panjang umure Mbah Sugiono. Nek sampean tak kei resep gelem ora? Resep panjang umur. Aku rasa mbawa resep wong aku getu-getu ora bakal mati selawase kok. Lha jenengan ora ngerti ta? Uget-uget kuwi sinden, uget-uget jenenge uget-uget. Uget. Ora bakal mati selawase. Arep digepuk ya uget-uget, arep dipentung ya uget-uget, dilepne banyu uget-uget, dipateni ya uget-uget. Dadi ora mungkin mati. Masa ora gelem mati sampean? Sampean sok upama wong sak donya do mati kabeh sampean tengil-tengil dhewe gelem? Iya. Lah aku lek tuku kopi ning ndi? Lah iya. Wes ora bahas mati lah ora medeni maksudnya wong. kanggo semangat go uripku. Nah, Tapi iya. untuk ana resep apa resep tadi resep? Loh, resep go panjang umur toh? Semangat apa? Nek sampean mau nak jari Mbak Sugiono bersyukur. Bersyukur seneng atine. Nek resepku siji tok ben panjang umur. Apa? Budek. Budek lah kok iso budek iki lho. Loh, dadi nek sak wayah-wayah Budek iki sakit. nek sak wayah-wayah ditimbali karo Gusti Allah kuwi ra krungu ngono lho. Jenengan iki ora pengalaman karo sopir-sopir kok. Kok iso tekan sopir-sopir iki lho. Lah budek iso boning dalan, kecoba kuwi enek truk lewat dibel ora krungu dil modal. Oh iya. budek kok bangga. Malah resikone luwih gede ya. Luwih gede. Ya. Budek kok bangga. Iya. Mbak Yu, Dalem guyon karo mlaku, gegojekan karo jalan-jalan. ning ndi? Nah iya tadi sampean guyon karo aku rono. Ora maksudnya ya karo nembang. Kan mosok sinden muka mlaku. Yo jarai. Ben ra kademen nak. Iya. Arep ngaturke apa? Merdeka mawon. Ayo merdeka. Dereng enten panyuwunan. Dereng wonten sementara wis tak bebasne karo sampean iki. Untuk perdana pembukaan limbukan sampean arep nembang apa tak bebasne. Nah, pokoknya nganggo bawa lho, Mbak. Dulu. Ya, selindur boleh, pelak boleh, Mbak apa? Kakung ki keremenane napa tayupan bisane Oh, tayupan. boleh. Kula awetno wis seneng ngawur ledek bae. Lah niku sing marake panjang umur kok, Mbak. Nggih. Napa, Mbak? Apa? Sing kira-kira madhep mantep apa? Nyuwun podang kuning. Wah, saking bapake ngati. Iku senengane kanca-kanca. Senengane kula bangsa manuk niku kula Kak Sinden iki lho. Oh, temen ya. Podang kuning. Lah ya. Ternyatane sampean ya klambine ya kuning. Kuning. Cocok. Apa ta artine kuning? Lumaku kanthi wening. Menawi ibu-ibu pesinden ngagem werna pink. Pink menika pink pisan lagi aku ditekani rene. Terus rencang-rencang pengrawit ijo. Ijo iki lho jodohku. Adalah terus Wes, apa nah? nek jenengan ngagem ireng. Ireng kuwi iri dengki ora pareng. Terus iki gamelan coklat. Coklat kuwi cocok dan melekat. Terus Mas Wiraswara iki ngagem jareke werna putih. Putih kuwi suci. Wah, putih. Suci atine, suci batine. Blangkone iki nganggo parang ngene iki. Wes kok terus. Serat ta. Apa dadak motif parang gitu. Kamu. Yo, anu bawani dulu Mbak Yu Asmarandono. Nyicipi suarane. Piye ya? Kita wis suwe ora nyinden kita. Kok piye kae? Senadyan wujud temong paksi Matian wujud nggur manuk.
Jan ngene iki penontonnya mesti do batin Mbak Eka. Pripun? Yo suarane apik kaya ngene. Nek saka streaming radio terus ning lokasi juga atau ya ning radio model kan iya suarane kok muwening, suarane kok gandem. Aduh, Suara laras cilik arum, suara laras gede gandem. makasih. Bareng delok ning lokasi. Iya, bareng delok ning lokasi. Ya kaya nggur sak wit bayem ngono. Tapi kan little body. Apa kuwi little body? Body yang simpel itu loh. Iya. Iya. Yang kecil. Little body. Tak kira silite gatel kelebon wedi. Ora ding. Kelebon tinggi. Malah terus. Alus manis nengsa make Res? Waswenggan kula goleki si podang pito. Podang pito niku sami kalih podang kuning nggih. Nggih, sami. Pito kuning. Pito jenar sami kuning. Kuning. Nah. Iba bunga henga tiku Telaske Mbak Yu. nyanding bisa dadi tombo. Ya, ugi tak aturke kanggo penonton yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ugi penggemar-penggemar fane Mbak Eka Uget-uget. Grup Apa itu? Penggemarnya Mbak Eka Uget-uget itu namanya apa? UFC. Itu sing jotosan lho ya. Oh iya, UFC apa? Uget-uget fans club dadi singkatan UFC. Heeh. Niki sinden kula nggih punya fans sendiri-sendiri kok, Pak. Ah nggih. Kayak- Pasti. Pesek niku mami disingkat apa ya? Pesek niku disingkat apa aku gurung nemu, Mbak. Pesek. Niku nek disingkat. PSK. Nah, ya niku. Nggih, Mbak. Kok kan UFC uget-uget fans club. Nek Mbak Pesek niku PSK. Pesek Sinden Club. Oh iya. Pasti wong bare ngono. Mesti langsung Oh, mumbul kuwi fane jeneng mumbul. wih gur jeneng lho, tapi Jeneng. artinya kan ada maknanya. Ah. Ngono, jangan dilihat covernya. Patra sing digolek itu nama-nama sing kudune kontroversi. Unik. Biar menarik perhatian. Kados dagelan ingkang pun misuwur cak percil lho. Nama dikasih nama hewan. Hewan. Nah, terus kula tak kei nama hewan. Aku sok yo kayak ono nama hewan to, Mbak. Heeh. Akbar luwak apa piye? Jadi Luwak nyucuk bun-bunamu. cara kono perbawa wong-wong iki nyawang do wedi ngegirisi ngono lho. Akbar luwak teko. Enteleke dadi kopi ya, Lah luwak nggih ya. wae penghasil kopi luwak Iya. niku wis regane larang. Iya. Yo, dadekke, Mbak. Heeh. Esuk awane ngomah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ben mobil midan anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Mandengan
Luar biasa yo nyumbutke Mbak ademe ben kemeringet. Adem biar semakin hangat dan berkeringat. Lho sindene jer nyatane ya wis kemulan. Nah nggih, nyatane nggih adem banget. Tak golekne tandani keluarga Ageng mriki atine ayem, adem, tentrem. Heeh, terus penontonnya ana sing lungguh, ana sing jumeneng. Madhep mriki kabeh iki. Lah iya. Gatekke mriki. Gah aku. Tak golekne kanca Mbak ya? Nggih. Ayo tak golekne kanca pesinden ben tidak sendirian. Sinten menika? Mbak Marcelia Tristanti, Mbak Seli yang dari Pasuruan niki, Mbak. Oh nggih, Jawa Timur. Jawa Timuran. Ya. Sepote coba kaya apa? Ya Mbak Seli ngancani Mbak Eka uget-uget, Mbak. Ya, ya. Hey. Oke, ya uget-uget dua kita iki. Niki nggih uget-uget. Nek sampean Mbak Eka uget-uget mbok ki jeneng anu to, kayak ana parapan to. Nek jogete ngono iki kira-kira apa ngono lho. Iki uget-uget ora kira dok cilik jentik-jentik. Jentik-jentik. Kok ya apik lho Mbak sama lek jenenge aku jenenge jentik-jentik. Ya apik to nang samu apa apik ki. Berarti kirane lek awak dhewe iki berdua gawe jeneng grup apik ya. Apik to awak dhewe ndase barang dijakno. Ngono ya.
sekumpulan nyamuk sama dhewe iki ya. Iya, kumpulan nyamuk sesuk ben disemprot modar. Iso. Apa mau gawe grup apa jenenge? Apa? Sekumpulan lamuk. Oh, sekolah nyamuk. Nyamuk, heeh. Lamuk, lek ndek nggonku iki lamuk, Mbak. Oh nek ndek nggonmu lamuk. Jenenge lamuk. Lek ndek nggone sampean jenenge apa? Nek nggonku jenenge yo nyamuk. Oh, nyamuk. Nyamuk dudu nyambek. Nyamuk. Mbak. Masalahnya Mbak Eka lek ndelok nang aku nyambek ngono. Kok jan wedi dhewe aku, Mbak. Anu lho, omongane Mbak Eka karo Mbak Seli iki mergo jeglek. Sing siji koulon banget, sing siji uwetan banget. Etan, kula ngomong niki saya Pasuruan asli Jawa Timur dadi rada tinggi nadane. Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timur asli aku, Mbak. Kita baru kali ini loh ya bertemu, Mbak. Iya. Salaman sih. Iya, salah. Atek ngene yo anu aku nu penak kene dadak ngene lho. Kata rekosu ngono ya. Enggak apa-apa ya. Tapi kan aku ngergani sampean, Mbak. kok ngergani masa wedhus apa Ya enggak ngergani? Maksudnya iki sebagai bentuk menghargai sampean yang pendek. Iki ngono jenenge semampai. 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 Semampai, semeter tidak sampai. Kok cendek kesane iki kaya ora penak. Semampai. Sak meter kotor ya zaman Yo iki. kotor disaponi. Lagi petuk pisan e rumah aku kok. Lah ya, sok lagi petuk pisan wis ngendek-ngendekne wis ngotor-ngotorne. Lah ngono sampean sik kae pisan ketemu aku. Ngono kok ya wis marah-marah nang aku. Ya apa lah awak dhewe katene gawe grup apa gak gelut terus. Ya apa sih? Sik aku ngomong apa aku ora ngerti coba. Setone ngomong alon-alon yang pelan-pelan. Pelan-pelan. Hmm. Ngene lho, Mbak. Kan kita ini baru pertama kali ketemu. Heeh. Ya kan? Ya. Terus zaman ini kok ngamuk-ngamuk ae nang aku, kok marah-marah ae nang aku. Lah mendahne oleh awak dhewe wis bener-bener gawe grup. Lah apa gak eker ae bendino? Yo eker. Eker aku seneng soto ceker. Kudu soto ceker, Mbak. Eker jenengan seneng tau soto eker, soto ceker. Mie ayam Mbak, ceker. iku ceker. Eker iki bertengkar. Oh bertengkar. Bertengkar. Yo aja bertengkar. Awake dhewe iki apike kudu Nah. ngene. Nah, Kudu dadi sahabat kental. ngono. Sahabat karib, sahabat kental ya toh? Heeh. Kental Mas. Kental. Saking kentele kaya umbel awake dhewe. Kudu ngono. Loh, Mosok wis maca ayu-ayu kok padake umbel lho. tapi lak seger sih, Mbak. Lah lah, ya padha ae. Lah sampean coba lek ndelok umbel seger gak? Gak. Kok enggak sih? Kok iso Kok ngono? maca ayu-ayu kok padake umbel. Dapat yo pono yo wis lah. Mbak Seli. Dalam. Nah iki komentarmu piye nek Mbak Eka aku ketemu wis tak jaluki komentar nek Mbak Seli piye ulang tahunnya nanggap wayang. Ning nggonmu penak ngene iki. Lah, lek ning nggonku iki ya enggak ono lho, Mas. Ora ono ya? Ulang tahun nang enggak bayang. Apa kok guyu? Sopo sing guyu? Sampean. Ancen rambeku mecucu. Kok jan heran aku. Wis sak meter kotor ngamuk-ngamuk ae. Heran aku iki ambek sampean. Lah lho. Saurono Mbak Eka ngono kuwi. Piye? Jane sak meter kotor lho, dilokne ngono mosok trimo sampeyan iki. Gak terima kudune ya. Lah trimo apa ora dilokne sak meter kotor? Terima wong wis dikirim. Wis ben ora masalah aku iki. Arep piye-piye tak terima-no ya toh. Anjene sampean sahabatku lho, Mbak Eka. Sahabat. Iya. Iki umure jek sak adikmu lho, Mbak Aku Eka. dik sampean lho, Mbak. Tapi kok ndek sampean yo, Mbak ya. Andone aku ki mau merendah. Wis to ben kabeh tinggi aku tetep merendah. Di Ngono ya? bawahmu ndak masalah. Enggak masalah. Mergo nek tinggi kok dirondap ya. Iya. Tanggapanmu piye? Nganu pernyataanku apa? Jono. Ya. Kalau aku lihat ini ya Mas Akbar luar biasa. Oh. Ndek endi maneh ulang tahun nang GP wayang. Lah ndek nggonku ulang tahun ya umume nanggap badut. Apa kuwi? Badut. Badut iki piye? Kon anu ngono. Badut ulang tahun nih loh Sulapan, Mas. ngono kuwi Nah toh. seperti Iya, itu. Kapan maneh ulang tahun nang GP wayang? Enggak ono Mas lek adek kene. Ndek nggonku ya gak ono koyo ngono iku. Lagi Mas. wayangan malah bonus badut. Loh, Lagi sumpah kudu Ngawur. Tidak boleh body swimming kamu. body swimming shaming. kok swimming lho, swimming renang. Oh iya kuwi. Swimming, tidak Swimming. boleh body swimming. Tak kira Kayak Mbak. gini kok badut. Terus apa? Lah apa? Laku batu.
Ora enak ya Mbak Seli ning nggonmu ya. Enggak ada, Mas. Mek ndek sini tok aku baru menemui ya ndek sini tok ini, nek Blitar tok wis. Sampeyan nek ngono ditiru. Sok nek wis duwe anak, anakmu ben taun ulang tahun wayangan. Kirane lah aku nanggap wayang. Dalange sing sapa, Mas? Mas Dewi, dalange sapa ngono to? Umpama lah aku nanggap wayang pas ulang tahun. Dalange sing gelem ora sing sapa, sing gelem dalang. Ora sing sapa, sing gelem. Sing dadi kok iso sing dalang. gelem? Masane ditanggap geblok ngono piye? Ya sing gelem dadi dalang sapa kok sing Oh, iya. sapa. Emang menurut sampean lek nekani omahku membawa sial? Ya ora. Tapi sing gelem sing dadi dalang ngono lho. Maksudnya sing gelem ki sing longgar ngono lho. Yang longgar ngono. Kira-kirane sapa, Mas ya? Ya sapa penting kan sampean rabi sik, duwe anak Arep sik. dalang ning omah iki sama ngameng nyawa kok. Yo pamane ora gelem dinyang ngono wis genah diuneni dalang ora setruk iki. Lah ya apa katene enggak ameng-ameng nyawa, Mbak? Lah wong ndek nggonku iki nggone Taman Safari, akeh singa, akeh boyo, ya garek sampeyan dilep karo singa. Aku nang kono nggonmu singa, boyo ngono barang ya. Lah ya iki barang ya nyambe. Iki umpama Mbak Eka karo Mbak Seli iki nyanyi bareng mesti jogete apik mergo mempunyai ciri khas sendiri-sendiri. Wis saiki tak Ape lek iki seli jentek-jentek iki bangkeane Mang Sawang. heeh. Nawon kemit, aduh. Lah sampean apa ora ijo to? Ini dahi nyanyi lo cendani. Terus Ora sida. Lah kan aku ki lho. Ora ge dileme kok. Mbak, aku iki ki ndodohno dahiku nang para penonton cek ya ketok lek dahiku Ora koyo sampe ngene no bathuk mungkin nonong wis do ketok. Wis ketok ya, Mbak. Iki tak api-apine, tak condro rasa Makasih. jajal antara pipimu merah muda, dededo. Bibirmu yang eping, ada lambene kok silet jaran. Nek dilem ki biasa. Cukup senyum, ngono lho manis. Kok iso. Nah, ngono ada bibirnya sangat pink. Aduh, matamu indah. kok iso lagi medhot di mata-matane lho. Mata-mata Matanya. meripat, Mbak, meripat. Mripatnya ngono lho. Oh, bahasa Indonesia matamu, dahimu, pipimu, hidungmu, Oh, iya, iya, matamu. Oh iya bener. Betul. Bahasa Indonesia ngono. Iya. Betul. Tapi kok modelnya kok penekanan matamu ngono. Lah apa matane wong liya, matane dhewe. Oh kok. iya. Kowe tak ngomong matane dhewe ya ora apa-apa to, terus bahasa Indonesia ki matamu ya matamu to. Mataku, Mbak. Waduh, matane mblarak sempal. Mata kok blarak sempal bener Sing kok. apa to, Mas? Sing dicondro sing melebih-lebihkan hiperbola. Hiperbola kok mata kok blarak sempal lho. Blalak. Blarak. Aduh, tanganmu, aduh miji timun. Gandewa pinentrang. Miji timun Miji tangane. timone untu. Oh, untuk. Iya. Iya, tangannya gandewa pinentrang lakune. Lakune. Iya, wis. Au. Lakune ngopo ngono iki, Pak? Lakune ora egolane, lakune coba mlaku. Laku kok kono. Anu kaya Miss Universe ngono lho. Oh, ya Miss Universe coba lomba. lakune. Ding tang ding. Ting. Sayang anak. Ting. Mlaku yo Mas ngene, aku coba mlaku. Coba lek sampean ya apa? Untune. Mosok kene mlaku kene ora mlaku. Ya, dasar Aku mlaku. ora mlaku yo yo. Mlaku kok. Au. Terus madhep mrono. Ayo. Cara karo nek bapake ngarep ki terus lambeku. Oh. Apa ya selera kirane bapak-bapak iki mau, Mbak? Dengan Ya, bibir sama sing ngono kok ya selera. Wedok ki lek wis lho nganggo sinjang, paling ora terus senyum hadap kamera, hadap para penonton, terus bibirnya yang bawah itu digeget. Aku ora trimo bibir bawah ngisor dhuwur tak geget kabeh. Coba contohnya apa, Mbak? Malah ra iso mingkem. Sik, jajal sadurunge nembang berjubah. Pripun? Ketokno sik, anu Mas Arya, jajal kendangono jaipong. Iki kudu ngetokne jati dirine ciri khas dhewe-dhewe. Tung tak dang. Antara uget-uget karo apa jentik-jentik, Mas. Mending jentik-jentik. Jajal, uget-uget tarik khasnya coba kaya ngopo. Monggo. 1 uget-uget sik. Nggih. 1 2 3. Ya. Iki ya, Mas. Uget-uget iki piye? Joget luar apa joget dalam? Oh, Luar. nek luar sik apa dalam sik penae? Luar ya. Luar sik, yo. Luar.
Ngene ya ta. Ada dong penak tenan. Uget-uget. Jenenge nerajang kobes. Mau ngerajang kubis. Iya. Nah, nek joget dalam. Sik, joget dalam piye? Terus. Padha kenangane. Kowe ya. Aduh. Aduh. Mbak. Endi kok rene sing obah lho? Loh jero Mas wis merinding. Sumpah. Ya ora enek wong roh ngono kuwi kok itu. Lah ning dalam apa ya nek sing roh jenengan batin ning dalam apa ning luar? Nang batin jero. Lah sing roh sapa? Ya ora Oh, sing iya, roh iya. kok iso. Di dalam merinding angin. Kamu Ayo jentik-jentik. jentik-jentik. Iku ora jentik-jentik iki Eli triplek. Jare mau wis memuji aku, saiki aku diilok-ilok Iya, maaf, aku maaf. Wah, iso nesu bae jentik-jentik. Aja nesu to lah. Wong ayu. Adikku sing paling ayu dhewe. Dalem Mbak Eka. Wong sing paling manis dhewe. Nggih kula niki. Iki anyang-anyangan tak dedengi rong mari to. Iso ngene-ngene joget. Yo jentik-jentik, Cal. Waduh. Ini areng duwe bojo iki. Duwe bojo kuwi piye? Wemane duwe bojo kuwi piye? Malam pertama rong jam. Malam pertama? Mutiar bojone. Kayak Mbak Sri ini kan inggih Kang Mas ngersakaken menapa. Iya. Lele iki. Iku piye, Pak? Malam pertama itu kayak tonggoku. Lah tanggomu Oh, apa? emang durung menikah tapi kan ngerti tonggoku modelane kayak ngene iki. Malam pertama lho kok esuk-esuk ngene. Penak tenan. Tapi testimoni bojone ya apa? Mbak? Testimoni bojone. Heeh. Ora iso testimoni. Lah apa Mbak? Biar langsung. Mbak Eka kali Mbak Seli. Nggih. Mumpung laras iki seslindro to. Nggih. Ana pamundutan niki saking sedulur FM nyuwun gubuk asmara. Boleh. Langsung digarap cara seraginan ya berdua. Oke. Iya. Yo, dadekke gubuk asmara Mbak Eka uget-uget versus yaitu adalah Mbak Seli jentik-jentik. Sikatnya Mbak Eka uget-uget. Yo, Aku wedi terus. dadekke ya. Nggih. Ayo. Anggo sepot Sepot apa iku Mbak? anu kata-kata hari ini. MPG Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling ganteng? Buah lil. Oh kuwi. Tambah ganteng. Aduh, my little bolu ketan. Oh iya. Coba lek sampean. Eka. Iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Mana ya? Pacara baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Oke. Ayo. Oke. Aku tiru sampean, Mbak. Tiru sampean jodoh. Iya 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 iya
biyen tumeka saiki kupekale tak cerita wayah wingi nganti jatuh trimo Jokete melaku. heeh Kompaknya aja. Kompang kok sing putaran kedua sama tiru aku ngono ya Mbak Iya. Oke, ya wes ya. Tarik ya. Catetan sakjroning ati. Datan luntur. Saya mataati. Aku kowe dadi Oke. yang liwat aku kelingan kuput kae biyen tak goleren ning cekak kebak tulisan warna abang tanda isi sayang Nek wijane gerakan apa ngene-ngene iki? nyegat truk. Nyegat truk Mas Jogetan enek nyegat truk bareng ngene iki. kan api awak dhewe lek joget iki kudu bervariasi bervariasi. iya Oh, lagi iki lho nek sinden kok gerakane joget kok gerakan ncegat truk iki lho. Lah nyegat truk ki nek trafik lah kok ngene barang gitu. Aku gak iso sinkron aku. makanya awak dhewe sebagai uget-uget dan jentik-jentik iku kudu bervariasi mbak lek joget iki kudu akeh improvisasi nih Oh, improvisasi. Heeh. Aku improvisasi dan akulturalitas. Alkulturalisasi. ayo lanjut aja lah mbak ayo lanjut aja lah Sing perpaduan iki lho akulturasi alkultur kok aku melok lali akulturasi alkulturasi. A. A. Kul. Kul. Tu. Ra. Si. akulturasi Alkulturasi. Kok kleru nek to? A. A. Kul. Kul. Tu. Ra. Si. Si. Akulturasi lho. Akulturasi. Lah ya malah bener. ya iku Aku kleru malah kono bener. Ya. Panuntake. Aku. sampean Catetan sakjroning ati. Saya merati. Aku kowe dadi karo wong. Marjalanen uga Wes, wes. Duduk Seli duduk. sudah ya Iso ngene ngono. Mbak Aul aman ya Aku mesane sinden burine ngono. Nek ngene iki aman cono ibu kon nerokke asam urat ora umat to engko. Aku iso wamar nek Seli joget iki semangate muenek mendhuwur ngono. Rumangsaku teruske Mbak Eka. Nggih. Anu Mbak Aul. Mbak Ayo. Aul, nggih. Sepote kanca-kanca. Yo, maka. Ae.
Nyapa? Perasaanku kok gak penak to. Kok iso gak penak neh karo Sally, gak penak karo Aulia, kok gak penak neh ngopo lho? Awit Sally teko sak ret rene kok abake gak patek anu kok. Lho, sinden kuwi sehat-sehat lho. Ngenyak kowe. Waras. Waras no. Kok iso wit Sally kok rumoso ra penak, kuwi Aul ra penak. Piye to? Lagi berdiri lek wis. Lho itu kalau prai nyinden guru senam Aulia. Guru senam. Inci. Asugeng dalu Mbak Yu. Sapa? Asugeng dalu Mbak Yu. Kire. Piye to Kok iso Mbak? nesu lho. Ora usah nganggo A, cukup sugeng dalu. Oh jadi Selamat malam. Oh jadi sugeng dalu. Iya, gini Atau- WLN. Atau selamat malam. Potong jemenge. Ya apa? Inci Mbak Eka. Nek itu tadi dari anu Mbak Eka, dari Pasuruan to nek iki Sidoarjo. Sidoarjo punya Mbak Eka. Saka Jawa Timur neh. Nah, Jawa Timur. Bonek Mbak Eka. Kaget aku. Bonek. Apa? Semangat. Iki malah urung mari bengek mbok gorene. Lah niku wingi nggo anu sajen lumpur apindo. Niki. Saking Sidoarjo. Sidoarjo Makmur. Sidoarjo lumpur lapindo. Namanya? Hah? Namanya? Namane Aulia. Oke. Nama Piye to aku piye? arep kok dhewe wedine gak gathuk. Gathuk-gathuk. Gadok-gadok Mbak. Kata ora beda adoh karo sing sik mau. Mbak Aulia, perkenalkan dulu Mbak Aulia namanya siapa? Lah niku sampun kenal? Oh iya, Mas Nek. Komplit. Ya Nama apa? puanjang, nama Oh, puanjangnya. Nama Puanjang. Aulia Bangasti. Apa, Mbak? Aulia mangan nasi. Apa sing patek genah? Bukan. Aulia Pangesti. Pepe ngerti? Apa? Ilate kudu nyeweng. Oh, nyewek. Nyewengnya apa? Sing nerane sampean malah kaya ula lho. Pangesti. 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 Iya. Saiki Pripun anu, Mbak Eka karo Mbak Aulia terserah aku pengen sing lagu anyar. Ayo, dadi Mbak Eka apa sing musik-musik sing musik. Dangdut koplo. Manut Iya. karo Mbak Aulia apa sing kompak wong loro. Apa? Napa Mbak? Sing lagi in tapi wong-wong ora ngerti, ya. Lah terus piye? Apa kuwi Terus lagu piye? wong ora ngerti apa? Gisan sing lagi in ora ngerti apa lagi. Lah, in- Rame tapi wong ora ngerti. Oh. Lah apa? Lha apa? Apa? Apa siksa kubur. Nek jare wong-wong ora ngerti. Wonten request mboten Mas Akbar? Dereng wonten nek Dereng, musik. dereng. Apa? Oke. Apa coba-coba Apa ya? Bisa sebelah-sebelah. Lindri kan. Oke no. Kok malah Sing lagi in apa? sing Terus lagi in musik. Sumanding terus Sumanding boleh. ada Negoro Angin. Boleh. Nyambung lagi angin ini. Iya, Sumanding ya, sesuai. masuk Sumanding. Oke. Sumanding ya. Ya. Berdua. Iya. Nah, ganti saling rasa nggo nuruti kanca-kanca kanoman. Nggih. Mergo ditengani Mbah Sugiono mbok meneh kepareng ke tindak manggung. Oh, nggih, nggih. Nggih. Kowe bedet nayuk yang ini. Ayo. Siap. Luar siap. biasa nggih Mbak Eka. Biasa. Eyang Sugiono niku lho sampun 102 yuswanipun. Nggih. Tapi tasik bergas niku aku nggih sampun berbincang-bincang di belakang. Paring kuat-kuat. Iya, kuat bagaimana supaya Kok kuat-kuat sih apa? kata-kata mutiara. Kata-kata. Kata-kata hari ini Mbak Sugiono tadi sudah diberikan di belakang panggung untuk Luar kita biasa. semuanya. Iya betul sekali. Pokoknya nek enom ojo aneh-aneh, ojo neko-neko ya toh Mbak. Kudu lurus ngono ben umure ya awet. Amin. Iya apa ya? Yo kadang sok menggok bareng nek ngelak. Ya, Sumanding Ya. ya. Datenge mangga kanca-kanca pemusik ya. Iki lah. Goyang entuk-entuk emang aku wis. Ngono kuwi ya termasuk uget-uget ngono kuwi. Sing goyang karo madeburi mung itik-itik. Ini joget latihan setruk Mas mungkin. Yo ora gerak blas kok. Setro kok latihan. Lah ya Mbak Eka aku dune iki sing obah bokong etok. Lah sampean kabeh teko dhuwur sampe ngitor kok Karuan obah. totalitas. Totalitas. Totalitas ngono. Ya wis bener. Makasih ya Mbak Aulia. Ince sami-sami. Ya, terus ke langsung berdua. Dek Sinta karo Mbak Dian Mega. Oke. Ya. Yo, berdua sepate coba kayak apa? Yo. Suara sulit kumandang suarane
Disapa Mbak Eka. Ayu-ayu kabeh. Ayu. Ketok sik lugu, sik polos. Prasaja iki genah. Nek iki ya Mas ya. Sip niku. Dikenalke saking mriki. Selamat malam. Selamat malam Mbak Eka. Oke, perkenalkan namanya siapa? Namanya Mega. Oh Mbak Mega. Nggih. Rumahnya di bawah. Di mana? Ya enggak dibawa Lah toh, ya rumahnya Mbak. di mana? Rumahnya asli Blitar. Asli Blitar mriki. Putri daerah. Putri daerah Blitar, pesinden hebat. Blitarnya ngendi Mbak Anu? Blitarnya ngelegok Nglego. Aduh nek kan kene berapa menit? 1 jam. Oh ya aduh. Ternyata Blitar luas juga Tapi ya. sama-sama Blitar. Oh ya. Cek lebu Blitar. Masih sekolah statusnya atau Masih. sudah lulus? Masih SMP. Nah, Iki lho isih cilik, Cek isih cilik, polos, sudah, isih parang gelem ajar sinden ki. Coba. SMP wis gelem nyinden. SMP ki ya. sekolah menengah pertama, Nduk. SMP ki. Oh iya. SMP ki yo bengi-bengi nyambut gawe barang ki cah wedok betah melek ki. Nggih. Jenenge yo geng-gengan. Nek kok geng-gengan Ora to, Mbak? geng-gengan sinden. Geng-gengan. Astagfirullahaladzim tak tapuki lambeku. Tak ewangi apa piye, Mbak? Oke. Nek satune Mbak niku Dik Sinta. Nggih. Cuman tengah kene lho, Mbak. Oke, aku tengah ya. Nah, tengah no. Awake dhewe kene aku ya sik cilik-cilik ngene iki jenenge TG. Apa kuwi? Trio gendul iki. Kok malah gendul ya. Lah masih ngene upil-upil. Perkenalkan namanya siapa? Selamat malam. Nggih malam Mbak Yu, kula Nggih. Sinta. Oh, Sinta dan Jojo suka makan sosis gitu. Ini tahun piro? Dalamnya pinten? Dalamnya pundi? Nganjuk. Oh, Nganjuk, caket kalian Mas Akbar nggih. Nggih. Ikut Mas Akbar nyinden wiwit tahun berapa? Sudah berapa tahun? 14 tahun, nggih Mas. Nggih, 14 tahunan. Wiwit berarti 14 tahun SMP ya? Iya. Sekarang sudah kelas berapa? Masih SMP. Kok iso kelas berapa? Lah wong kuwi guru lho saiki pisan. Saya Mas. Iki 2000. Wih, iya ya wis 2026 ya. Wis dadi guru. Wis guru Dek Sinta niku pun dadi guru. Oh, tapi pawakane sepadha aku ya kan. Oh, iki nggih mengertos kemarin lak menempuh ini ki S3. Lho, kok S3? Sinden 150 cm ini. Tak kira sulman-sulmun selamat tak kira. S3. Karun jenengan to kae dhewe. Kok aku 1 meter enek kok. Anu Dek Sinta, ayo karo Mbak Mega apa ngaturke sing musik ya, sing musik neh. Engko terakhir dibalik nang gamelan. Ayo. Apa Mbak Sinta karo Mbak Mega sing kompak apa? Jalaran yang tresno. Oke. Boleh. Lagu jaranan ki aku pancen seneng. Jalaran tresno, Mbak. Iya. Jalaraning ora jarananing. Kurang genah to sampean? Ada. Jalaraning. Kurang genah. Nek pengen ngerti sinden ayu mambuoli. Jangan kok kaya Bengkel bareng. Ya jalanan tresno Mbak Eka. Berdua. Berdua Mbak Eka ben ngasuse engko bar wingi nggo penutupan Mbak Eka neh. Ya, monggo jalanan tresno. Mas Tris, ya. Iyo, Dik Mega, ya. Yuk terakhir gue penutup. Kembali ke Mbak Eka dan Mbak Sri Pesek bareng ngatek berdua, ya. Yo, spotnya cok. Terakhir, yuk. Oke, yuk.
Nggo penutup sampe tak gandengne Sri Pesek. Mbak Sri Pesek. Wah, Mbak Eka. apa kabarnya? Baik, Mbak. Nah, ini nggak adik tingkat kula toh. Oh iya no, wis angkatan karo aku apa Iki kanca curhatku, Mas. Wong ngaten nggih. Sampai sido karo kae, Mbak. Sing di Sing kae wis digondol wong. agar-agar ora dadi ya. Wah, akeh tunggale. Apa masalah kan masalah penjajakan. Nah iya. Nah, iya. Nggak Adem apa-apa, banget, Mbak. Bu. Kaos kaki areng janger apa? Lali ra tak copot. Gak kaya. Sinden janger iki lho. Lah kan kostume Iya. Mas Akbar. Apa? Niki Mbah Sugono pun ngantung-ngantung mbok panjenengane kepan ngombekso. Oke, monggo monggo. Kayupan. Jenengan aturi, jenengan aturi. Monggo eyang keparenga tindak wonten ing pepanggungan. Aturan mbeksa tayub, monggo. Monggo Kakek Aku. Sugiono. Monggo, Kek. Monggo Kek. Aja. Monggo Kek. Truk, yuk. Mbah Kakung niki pancen piyayine seneng dono weweh. Weweh dono. Suka dono kaya nggonku suka ki seneng dono ki. Wow, duit. Matur sembah nuwun, Kong. Wah, diratani Mbak Eka. Daya sinden diparingi amplop. Anu to, anu dawuh jenengan to nek seneng beksa tayub Mbak Eka. Nggih, piyayine ku remen sanget kalian tayub. Sampun, Kung. Kong. Sing tindak pundi? Jenengan tengah mriki kok. Mriki mawon, Kong. Diapit ledek kekalih niki kok. Nah. Oh, lagonipun apa, Kong? Nah. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning wau sampun menawi diganti sing sesideman anu kedah podang kuning. Nggih. Napa rai kuning apa loro kuning mboten nggih, Kong? Anu podang Loro kuning nggih. Nggih, Nggih. mboten Jenengan napa-napa. beksa nggih, Kong? Nggih. Lah kaya namung Kula guyu. nggih nyuwun pangestu to, Kong. Nyuwun donganipun panjenengan nggih, Kong. Mang dongane kula ndang enggal-enggal dhuwur ngeten, Kong. Wis ora iso, Mbak. Nggih dhuwur gegayuhane bentang tercapai ngeten nggih, Kong. Amin. Podang kuning lekane iki keremanane kanca-kanca. Podang kuning sewengi metu ping pindho nek ora kesenengane kanca-kanca ora mungkin. Tayube bet anu disijiki manut wis, heeh. Mangga karben Mbah Kung beksa ya, nggo penutup, Mangga dadekke ya. Awah.
Madem mereka kok dipun syuting kok. Ah, weh. Lah. Matur nuwun Mbah Kung. Matur nuwun nggih Kung. Berkahipun. Ngatos-atos Kung. Kula terke nggih. Mas Heru diterne Mas Heru. Iya iya. Terke Mas Heru. Mas Heru. Nggih, Mbak Eka. Dalem. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih Mas Akbar. Ingkang baku Mbak Eka ndonga napa monggo kangge keluarga besar Bapak Dedi nggih. Bapak Dedi kalian Mbak Nancy. Ya. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Murahing rejeki lumintu ingkang berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Keluarganipun tansah ayem tentrem bagas tuwin kuwarasan. Amin. Lumunturing kagem keluarga ageng putuk reja mriki. Ya. Tansah pinaringan ayem tentrem berkah barokah rejeki lumintu. Amin ya rabbal alamin. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya Mbak Eka. Nggih, tuku tahu di Kutha Kediri. Mas Akbar yang ganteng selalu kathah ing rejeki. Amin ya. Makasih Mbak Eka. Makasih.